Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah wa syukurillah, la haula wa la quwata illa billah. Sah tentrem rahmat rahayu mugi tansah kajiwa kasalira breng panjenengan sedaya dalasan kula mriki nipun ingkang kapengguati niki Bapak Carita Ibu Alfiah. Wonten ing kalodhangan dalu menika ngawontenaken adicara suwitan non inggih ana Mas Bagus Marcelino Arya Fernandes. Tertentu ndereki wonten ing kalodhangan dalu menika saking kadang-kadang Nyunabila rezeki laras ingkang minjil saking Laladan Dorpayung Kadipaten Pati Juwana. Ikatipun sesepuh dening panjenenganipun Mas Eko ugi sinareng makarya kalian SAC ugi dipun sengguyung dening kadangan namkul saking Gemilang Entertainment. Dari makarya wontenipun Widawati kalau jaga dalu menika sinareng kalian Nyunabila rezeki laras dari ugi katur dumateng para sesepuh bini sepuh aji sepuh wonten kasepuhan desa Rahtau Sener dereke para sagunging tamu sinadahan wonten ing kalodhangan dalu menika. Semoga saking Widawati setunggal bagus tunggal wonten ini Mas Ayu Wulan dalah Anita ugi Mbak Sinta dereke saking Riana Nyunabila dereke wontenipun adicara suwitan. Semoga nun sawi kula dereke nuwun. Tunggal bagus tunggal artisipun saking Mbak Anita ugi Mbak Wulan dereke Mbak Sinta Bariana